Welcome to Ngamar TV. Wilir. Kesel ya? Kesel ya boleh. Nah, menungso gebeh. Mlaku pas ora. Benter nang tumpak iki. Waduh. Sorry, Bang. Sorry. Nunggu. Bela. Antik nu. Geser. Go. Ki dari mana, mau kemana, terus main apa? Kepo. Gemes. Wih, Bang, iki ono hot news, Bang. Hote hebel. Ewel, Piye. warga ku. Sok ki ono sing kena HIV, Corona. Corona. Heeh, Rak sah ngawur. tenan aku. Pak wedi. Mak wedi. Ndasmu. Wih. Iku. Aku ki duwe sumber terpercaya. Apa kuwi? UC Browser. Sisi browser background biru. Wih, Bo. Meripat gak Huwak ya. Oh, delokan engkap. Enggak ya ndelok berita. Sumpah gawat. Wah, huwak. Ah, baumu perengus. Enak gue sama lu. Hei, lo temen siapa? Gua itu di Indonesia. Udah 45 tahun, tapi Wow. umur gue masih 19 tahun. Wow. Gue temennya Lek Jo. Wah. Lek Gua temen Jo. siapa? Ini. Wis ngene wis urip santai we. Mojo percaya corona ngono kae. Oh ya, Bang. Sing penak wae, wis urip mangan, ngombe, ngopi, wis ngono wae di rumah aja. Nikmati hidupmu dengan inspirasimu. Sok iya lu. Terus kok main dhewe berkarya sak isone wae. Wis liyane arep ngomong piye wis ndak gumun aku. Oh, Ibaratnya ngene dhewe wis gawe apa ya cara dene kok video. Ngedite kan angel kan, ngedite angel. terus dicolong wong. Dicolong wong, isih dipaidu wong. Waduh. Urip. Ora mesake yo. Enak men sing maido. Enak sing main. Ngene wae Tio, kowe tak support terus. No woman no cry. Everybody yes. Insta story. Balik yo. Snap WA. Weh. Kok cepet-cepet meh balik meh apa? Males gua sama lo wah prengus. Wah, Pak Karman lu. Anjir. Supri, Paidi. Melenyek lu. Jamal, Gini aja. Wah, gue kok bahasa Indonesia gini. Ini gue. Indonesia. Aku arep keliling kampung Terus mengamankan yang perempuan saja. Melu. hati-hati ya, Sob. Oke. Enak. Yes, manograi. Hati-hati, Sob. Yes, pokoknya yo. Ya, Sok kalau ayo. ada apa-apa calling. Oke. Sesuk neh yo. Iya. Mripate. Wih, enak. Piye? Masuk. Itu jalan. Foto. Menerima kos putri. Musik. Aku lanang. Pemulung dan pengamen dilarang masuk. Kowe ra tok mlebu ke pemulung. Sing genah-genah wae kowe. Iki lewate carane piye iki?
Junjung ya, junjung. Junjung. Melepas sih. Junjung. Ngabot ngabot. Sok balik tau ini. Wah, boleh pakai iso. Belah. Iya, kan di junjung. Ayo.